tanggung jawab bela dalah Arjuna ayo bali nanti wah lah iki salin perkara iki kene wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono ayo Janaka bali ya wah jegal sikilmu blebeke nang kali lah yen aku kon mungsuh karo dewa aku ora wani kok kongkonan aku semono aku Bagong aku isin ngedepi wong wedok ora isin nek ngedepi dewa kok isin ora aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki mara tuaku kabeh aku ora penak Bagong pokoke wong loro iki nek nganti lunga dicenono ora masalah aku nesu tenan nek sampean wong loro niki bebeda karo aku memang kambing hitam kan Bagong sampeyan wis ngerti nesune Bagong gilani lho kowe arep ngopo weh lah kowe kepengin bukti piye tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong asli wis to wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani mudar kowe. Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok gedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Apa sing iso anu ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Rabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok wis. Lho, aku ngopo? Weh lah, ampun nyalake kula lho. Kula ya ming sak uni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis gedon kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Kok ora